Oke sedulur, terima kasih untuk Anda yang sudah mendukung channel Sultan Syafaat Terapi Serebral. Dari sini Anda bisa mendapatkan informasi tentang kesehatan, pijat refleksi, pijat urat, totok syaraf, dan lain sebagainya. Nggak boleh kecapean. Ini namanya apa? Diwali. Iya, merotot. Aku diomongi sapa? Baru kok kene langsung golek rambut. Ora oleh lho aku. Menurut rambulan itu gak ada bapak lu, sih Allah. Ora oleh anu. Pulang ibu tenang ngomongkan dulu. Ya wong apa enak ceritane wong loro kek. Aku mari. Langsung mari langsung iki kerja. Kon istirahat sik kok sik masak obat. Terus ini terus jual kalian dari barang. Riyen mboten medal riyake dami. Nah, 6 bulan. 6 bulan. 6 bulan setiap batu enggak mboten medal riyake. Ya namung itu ngoten. Namung itu to. Mantur king mriki medal kuwatan. Ada buat apa terus iku udah niku. Kayak kuning lho. Udah kuning. Rok ngoten yo. Bon. Ini pada dulu kita terus saja dulu pada dari aku lo golek ning. Mati lampu. Yang malah no campur gula melawak. Kayak dirajang tipis-tipis. Kopi godok. Berarti anu sami iki ndamel iki. Kulire dirajang tipis-tipis sampean. Melawak sampean. Digodok banyune sik aku. Oh, jadi begini. Niku damel 3 dina sak godokan. Oh, gini. Sedina diombe ping 3. Iya. Masalah waune niku mau anu ngeflek dengan bodol riyake Kita jenengan. ngiriake pripun, Bu? Ini kados namun biasa brok niku idune niku tok. Riyak kentong ngedek wingi teng mriki niku. Mboten tahu Langsung ngukur standar. langsung ukur kek. Ambekane langsung Iya, ngene. langsung gandeng malah kita. Kulo ketiga tuh ana sing kentong niku. Ana iki sesek nek diombe obat niku. Mas bungkus. Bungkus. Miring iki. Mati lampu, Bun. Mati lampu. Tunggale tanggane sampean sinten sing divonis jantung? Nggih, Pak Parten. Nggih niku langsung sembuh, langsung ke sawah. Mboten teng sapi. Langsung ke sawah teng pundi-pundi ya. Belum ah. Kon waras kok. Niku anu jenis jantung. Ajeng sapi wedi-wedi lek diboten sapi. Wong napa niku? Kelus-kelus setebel lemper rek. Mboten kiat. Mboten kiyat. Lemes. Kita pun pengen tambahan jamu. Soyo. Lemes. Ini sih masa pengobatan. Jadi energi itu betul kersane betul terbuang sia-sia.
foto. Itu bahaya nih, nek mboten saged medal. Lumpuk teng jero. Ku wong suku. Kang keterapi. Ayo gane tanggane jenengan sing divonis jantung niku sing tanggane pinten yo gejala. Nggih. Nggih. Anu si nggih. Jenenge Eko. Ini kok parah ya. Coba kan enak tuh ya. Wong awake angin Pak. Mantur kula terapi niku muntah-muntah langsung enak. Langsung Jadi kok bangunan. Oh ya, itu masuk. Nek Mbak duit budhe iki kok ora tiba mawon wis ora dirasakne tentang pun yang kali sing. ngawur iki. Mun boten tidak ana-ana. Iki kan sesuatu harus betul betul. Ini betul genter lemes deh ini disuntik deh pokoknya nyambut gawe ku sami kula. Dadi rubuh kan ya. Buat tenasan. Bukan film wis itu karena suami gue ini apa tuh ya.